Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esuk-esuk ndeloki storine wong-wong iki guys, ya Allah. Kabar duka guys, do kebanjiran nggih. Pokoke innalillahi. Semoga dulur-dulur kabeh kono sing do kena musibah nggih, kebanjiran, muga-muga do slamet. Seger waras, gak enek korban jiwa ya guys, ya Allah. Ning daerah Mbak Ana guys, daerah mantune desih kuwi ning desane saetane Mbak Ana kuwi ya Allah, bro iki ambrol, jembatan mbuh gedene iki sampai ambrol lho guys. Kuwi sampai desa Mojo Rembun kuwi banyune iki sak dodo. Omah ngene iki do pokok iki banyune separo lho guys, omah ya Allah. Aku dikirimi videone Mbak Ana kuwi. Astagfirullahaladzim guys, ya Allah. Sampai ngeri lho. Jere iki sapi-sapi iki sampai do dikek ning pinggir dalan, barang-barange para warga kuwi do dikek ning ratan-ratan ngono guys. Pokoknya ya Allah, tenan. Walah Bu, cara mono jenengan rene video ngono jerene iki nyawang iki jere wis melas, ngeti sapi, ngeti barang-barang apa sing kena diselametno kuwi dikek ning pinggir ratan kuwi jan pokoke sak desa Mojo Rembun guys. Kuwi wis mulai jam 7 malam kuwi sampai 1 malam iki gak enek wong turu. Do diangkuti perahu, do di nganu tim SAR ngono kae lho guys. Kuwi sampai ya Allah. Ingetno ki Mbak Ana ki jam 3 para esuk mau nggih. Kuwi wis mulai ngirim video-video karo desih kuwi. Maksudnya video ki ora video digawe YouTube ngono gak guys, yo videone wong-wong sing do dikirim Mbak Ana genten ngirim ning aku ya Allah Bu. Anu etan omahku tek koyo ngene Bu, banjir ngono. Walah kuwi langsung tak telepon guys, tak ngomongi pokoke kudu siap siaga lho nduk kowe. Anake aja oleh ngantek ucul ke omah. Jenenge banjir ki yo gak ngerti yo guys, jenenge cah cilik anut-anut kancane kondang melok ning kuwi. Soale omahe Mbak Ana ki cedhak kali gede ngono guys. Sungai gede jurusan Bengawan Solo. Dadine kuwi sekali apa banjir kuwi yo langsung ratane kuwi kalong separo guys, ambrol. Apa gak yo bahaya. Makanya aku dikirimi video nih ya Allah nduk, pokoknya tenan anake di rangkul sing tenanan, dimong sing tenanan, aja sampai ucul kok kanca-kancane ngundang anut kanca-kancane ngundang sing tak miri dhisik ki apa ya banyu lho guys. Aku wis cara mono kuwatir aku padha ning kene sik apa piye aku sampai ngono guys. Lah mulih kok kene bengi kuwi Mbak Ana mantuk kok kene iki jam 8:30 apa jam piro nggih. Kuwi nekat mantuk. Soale omahe kuwi trimo ditutup ngene tok, guys. Ora dikunci. Dadine Mas Agus kuwi lah dikon bubuk kene kuwi ya ora gelem mergo omahe trimo ditutup jegles ngono tok, ora kuncinan. Dadi yo kuwatir ngono. Mangkane bengi kaya apa ya panggah mulih. Lah mbok udan lah gremis ya panggah mantuk ngono ya guys. Dadi lah teko omah kuwi ngirimi video desih ya Allah Bu, ratane sekolahane habis nang ngene wis gemblidik banjir ngono guys kuwi. Wis cara mono ki wis mantuk kok kene. Lah kok suwengi malah do rame-rame do pating brengok, do pating jlerit perkara banyu teko kuwi mang guys. Mbak Ana ki sampai melok ya Allah, piye Mas, piye jere do wedi do anu ora apa-apa kan ora teko omahe Mbak Ana guys. Omahe Mbak Ana ki alhamdulillah iki serondok maksudnya rondok dataran tinggi, rondok geneng ngono lho guys. Lah sing banjir kuwi turut ratan gede pas etan omahe Mbak Ana kuwi tek jalan raya. Ya kuwi banyune iki turut jalan raya rono guys. Pokoke cek alhamdulillah nggih ngene Mbak Ana cek selamat. Aku ki suwengi iki wis nonit wis mikir anakku, putuku ngono kuwi guys. Aku ya Allah, mbok yo do slamet, seger waras yo sing do keterak banjir ki muga-muga do diparingi slamet, ora enek korban jiwa ya guys. Soale langsung gercep ijek jam 7 bengi kuwi, pokoke banyu teko langsung dadi nganu tim SAR kuwi guys. Dadi ora pokoke aja nek sing do ning omah do siap siaga 1 pokoke suwalah.
Wedine iki ngono enek banjir susulan. Pokoke do dikon nguwaleh komah kuwi kabeh guys. Wis do dijemputi karo apa perahu-perahu ngono kuwi lho kaya pelampung ngono kuwi do dijupuki ngono kuwi mang videone iki. Walah ngeri lho ngeri. Lah Mbak Ana iki kirim video tak ngenekno. Lah ya nduk kemang ndelok lokasi banjir kuwi kok gak video aku ngono. Ngene iki Ibu ape rono gak duwe motor. Nek cara mono kemang rono kok gak gawe video kok 10 menit aku ki ngono tak ngono guys Mbak Ana ki mong mbah urung dibuka WA-ne nggih. Kandhani walah guys ya Allah muga-muga ya aja enek banjir susulan ya guys. Kuwatir dhisik ya Allah ngesakno sing apa bapak-bapak sing omahe keterak kuwi lho guys. Pokoke ya wis muga-muga nggih didongakno kok kene. Muga-muga do slamet banyune ya ndang surut ngono ya guys. Rasane iki ngantekke bro kabeh dhisik iki ape nyandak penggian apa jek utuh kabeh iki lho guys. Goro-goro yo mikir kuwi mang iya. Pokoke mbah guys, bencana ya guys. Tak sepilno belanjaanku ndek esuk guys iki lho. Blonjo ora duwe ndok. Iki mau tumbas ndok 1 kilo. Kerupuk. Terus iki gethuk lindri. Mau arep dimam Dik Dinda iki ora sida sarapan sego goreng. Terus iki tumbas sawi. Mbok gek-gek engko nek pas udan ngepasi ngono kok pengen gawe-gawe mie. Terus iki tumbas capar, cambah lho guys, nggo lalap. Pokoke mbuh nggo lalap nggo apa lah persiapan ning kulkas. Kadang bengi yo pengen mangan sambel barang. Iki sop-sopan. Lengkap sak kentange sak anune guys. Terus iki pentol urat iki dikek ning kulkas mbuh engko pokoke dimasak soapan tapi iki nek wis enek persediaan ngono lho guys. Terus iki mau ki goreng sego, Dik Dinda ki bekal. Kon gorengno sego request Bu, gorengno sego kan entuk sego berkat yo guys. Tak gorengno kon maringi sawi, tak paringi sawi. Terus karo dadar ndok mang sing separo tak gawakno Dik Dinda. Yes, ngene iki guys, paksu ning pasar. Pripun, Mbah? Pripun? Nggih. Nggih. Nggih, Mbah, nggih. Kula nggih memaklumi jenengan niku nggih pun sepuh. Mboten enten gandengane. Cara sumur rusak niki ragate nggih puluhan juta, Mbah. Langsung dibayari Mas, ngerti sakake ya. Nggih, lah ngene kula dereng kula itung. Wong mendarat Ibu aku. Nggih. Ono sing bojone. Lah mendarat sedina utuh, Mbah, nggih. Sarapan, Mbah, kula goreng sego. Lah, Mbah, niku lho sego goreng. Lah bekalno anak wedok niku lho, Mbah. Lho, guys, iki anu mek ning ngarep iku Joben di. Lah nggih. Dandakno sanyo. Nggih, kula nggih nganu, Mbah. Nyalur ngene Mbah kongan sanyo biasa. Sementara wis kuno mbah lah sok mben gurine piye iki mbah ngebur dhewe, mbah nganu yes. Sementara mek ngene Mbah dok dhisik kok sanyo biasa kuwi engko tak geretno selang kaya biasane ngono kae. Nggih, Mbah, nggih. Kula diomongi Pak Suki, Mak, Mbah Suki iki wis angkat tangan, sumure amblek, rusak. Aku yo wis mikir lah yo. Nangis karo ngidul. Lah nggih, cara hari gak mangan nek sore lagi mangan. lah nggih, lah jenengan teng dhewean lho, Mbah, wis tuwek misan nggih nyerah mboten napa-napa. Pun wong mboten usah nangis. Kula nggih memaklumi pun kok. Pun maklum. Aku aja abot kowe wis tak. Alah, Mbah kok ngalah ngeboti aku. Aku ki aja sakake kowe wis tak tutus ndok kae. Aku udah disengeni wong kae ngono kae. Lah nggih. Mulai kono udah nyambung kae. Aku wis meh ape arwahe muni pedhot ae timbang pegan wong. Anu nggih. pedhot ae. Ini kok jam 2 nyengke esuk nduk ngungkakno banyu dak metu. Lah nggih. Cek iki dak metu. Aku bingung aku nangis dhewe. Terus aku iso nggugah ruju, ambil Pak Nitino kan nyekel sumur biasane. Mbah, ora metu iki. Nggih. Dudut, ya wis dudut nakno dileburi kae burburan dhisik kena. Nggih. Regen burburan dhisik buri kan cetek, garing sing rumah. Garing ya wis mbok ae aku tak ngidul tak ngandani Caca.
nek semua wis ra kena dianu Nggih. nyambung ngene wong-wong sing kena aku ngono. Nggih. Lah Pak Agus teng kene Lek Tardi, turune pun kakean tiyang, Mbah. Dadi engko nek tak lah nggih. Kowe kok badhe gering. Wonge ngomong terus terang, kok nek timbangane cat metu cat ora malah sampean sing anu mending cara ngono ya wis kakean wong ngono kae lho, Mbak. Wong wis ngomong terus terang lek nganu kuwi. Aku di dandane sanyo kidul one arwah kidul makan ra kanggo. Nggih. Diresiki ruju cah loro iku dhewe. Diresikno dingge jenengan kuwi engko jenengan dhewe. Anu nak ra ditono tak timbo ae aku ngono aku timbo tak angkut lah wong aku wong sitok ae. Nggih. Alah dosa. Do ngesakno, Mbah, Mbah jenenge jenengan ki wong sitok ae lho. Gak ya ora duwe batur banget tenang. Nggih, Mbah, nggih. Iki entosi jenengan tak nganune mesisan. Maksudnya tak lah nggih maksudnya tak jumlahe Mbah telas pinten wong jenenge ya wis meh bayar neh lho Mbah niki lho. Gak ya. Nggih, tak jumlahe. Garap do nitik buah, guys. Alah. Kok salah ya banjir koyo Walah. banjir kok. Pokoke iki nek ndungokno kabar kono-kono ki tenan di pokoke muga-muga do dilindungi Allah Subhanahu wa taala ya, guys. Banjir ki etan omahe ana Desa Mojo Rembun. Terus kalau ti kene kanggo ning Bacek, bruk Bacek kuwi nang walah kuwaras ngantek mikut-mikut bruke. Keruk lah yo ono sing enek sing ning statuse sapa ya ula gedhe nang mlumpuk telu. Masa iya? Iya delok ngene statuse sapa ya, Mang. Dane aku Ngantek ngene. Ki lho sing gaene do nyekel-nyekel ki lho ning kene gedene sok pupu-pupu ngene iki lho. Nglumpuk telu ki lho ning kene wis ngono. Ula weling apa ula apa niki blereng-blereng ngono. Ayo yuk. Nitik wajare ndang isuk mang. Alah wong kiduran lah yo angge do budal. Lah yo akeh sing urung do buah lho ndek sore iki. Lah jam 3 matuk doda yo teko ndang. Walah. Terop krosi ki ora kena dinggoni ngono. Kadro ngiring ngono kae le nyukur rambut. Anu perjanjian. Perjanjian. Berjanjian terus karo potong rambut saiki kok ya habis ngono kae lho. Lali. Ana lagi bagus. Silo, guys. Kos ngenge iki lho mari. Buah nanti talanang rek buah. Kowe namahe Mbak. Talanangi gak boleh buah ya. Talanang rek buah kan. Kalau sapa? Sanggo ben omah mbek aku. Mbak apike Mbak. Entar ayo banjir kok. Halo guys. Dari Kak Sandra guys. Duh. Halo guys. Gak pakai sandal. Lah kok trinik gak pakai serandal. Endi serandale? Waduh. Lagi apa buah? Iya. Alah ya semayanan buah. Loh, samela. Lah opo rupane koyo ngono ya melok ki? Lah wis barados ah. Lah rambute rek wok-wokan koyo ngono. Penak ning tas ngono kuwi ae lho. Sandalan ora buah ora. Rupam namae. Lho, pardan ape rene malah ape do buahan. Pardan apa parhan? Alah mbah. Jenakno ya angel men kok. Ayo. Lha wong pulo kok bengi rondok nganu gremes ae ngantek para esuk lho. Ora peterno nggo mobil mobil mandek minggu. Lho, Lek Tardi panggunge sapa? Alah. Ora ning jero omah kok. Ora nek panggung. Lah Lek Tardi ngeterno bojone nggo mobil iki. Tardi. Iya udan deres kae. Tardi sapa? Bengkel. Halo. Mbah, nanya ditinggal. Halo guys, sandal ini guys. Lapo apa Han? Jangan bayem. Ya ini kok sarapan, leta-leto.
Nah ya. Syuting nang syuting nang rambiku golak. Lah bener kok mbae kok. Wiki nang parkir madhep rene ambil motor iki nang diparkir madhep ngulon rene lho. Salim. Drijine gak pareng dimut ah, Dik. Sa. Kene Salim kalau Mama. Dek. Desa. Desa Salim mbek Mama, Dek. Loh. Iki lho Mama ning kene kok iso. Walah. Salim. Dek Naya, Salim. Salim karo Mama, Dek Naya. Pinter Awas lo ya, keterak ya. Keterak ya. Mbak Siti buah ndek sore. Wes do budal dhewe-dhewe lo ya Naya, keri le. Keri le. Lah yo maksu paling goncek kae. Iya paling maksu yo goncek iki lho. Ya, ya. Wes ora usah nderek lah. Lah engko tang maksu goncek. Lah engko tang maksu goncek. Oh alah. Oh mbah, ketoke yo panas ketoke lho tapi mendonge yo ngono iki kulon iki. Lah yo. Mbah mek rono kok kawan sawan berbeduk. Ini betah panas apa ora dodok sampe. Ning nganu Kong, ning storine sapa yo Mang? Pokoke desa Sudung tak Sudung ngono apa desa ndi yo? Lah ula gedhe nang nglumpuk telu, Dok. Walah kowe cerot adono ning story. Sing tukang nyekel-nyekel sapa iki lho nglumpuk telu ning kene nang sak pupu-pupu ning gedene. Paling anu ula medun. Nglumpuk ning nempok ning brok ning jembatan ngono. Ula gedhe nang nglumpuk iso nglumpuk telu. Weleng, ula weleng ngono kuwi ula gedhe iki. Lirik. Ya Allah, guys, mendungin teng wis kaya ngono neh. Alah, Mbah Gusti. Cobaan apa lagi yuk guys, kok bencana banjir kok ning desa ndi-ndi kene kabeh guys. Pokoke sekitar desa nggone desih kene iki. Sak kiwa tengene nggih, cedhak-cedhak pokoke Mojo Rembun kuwi ya cedhak. Terus Talkidang, terus desa Bacek, pokoknya sing desa paling terendah lah. Terendam banyu guys, ya Allah. Muga-muga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya guys, diparingi sehat, diparingi selamat, seger waras. Iki desih dhewe iki ya mumet perkara banyu guys. Banyune desih kuwi sumure. Maksudnya sing tak jaluki banyu kuwi sumure iki amblek perkara udan terus iki. Dadi si bele kuwi jero ki mungkin wis gak kena dienggo guys, sumure amblek. Lah iki sing Mbah Doke kuwi, Mbah Suki kuwi nyerah. Soale ndek hidup sebatang kara. Maksudnya bojone ya wis meninggal. Anak ning kene ya gak duwe, dadi hidup sebatang kara. Bojone iki urung enek 100 dina gung enek guys. Makane rene iki mara rene mau ki nangis ya Allah, wis Mbah gak apa-apa. Engko masalah banyu engko desih tak njupuk banyu konggone Mbah Kung kosanyo biasa kuwi guys. Desih iki sampe urung isa-isa lho guys. Urung isa-isa, urung umbah-umbah perkara banyune gak metu. Ki pokoke yo nggeret selang, terpaksa engko nggeret selang kuwi guys.
Selang akeh iki engko digeret disambungno nggone Mbah Kung. Disambungno engko njupuk banyu ke omah nguri. Nggo ngisi jeding-jeding nggo. Ya guys, iki dhisik ngumbahi sepatu lho mumpung libur gak ning mbaon iki tak umbahi guys. Tak cuci bersih jero-jerone barang wis tak ben garing pepe kene. Iki angge entuk siji iki mang. Ngumbahi sepatu angge entuk siji wis diceluk Mas Agus. Diceluk guys, iki mau ora dino paing. Bayari kol. Maksudnya iki kol iki untuk muatan sapi terus mang nek paing cara untuk muatan ki yo dhisih diparingi rezeki guys. Sampai bingung sing tak candak sing dhisik ki sing ndi ngono, mbah-mbah sik apa isah-isah sik, apa sarapan dhisik ya guys. Dhisik ki yo lesu. Nang bareng mbah-mbah sepatu, kaos kaki, sarung tangan sing tak go persiapan ning pertegalan ki tak bersih-bersihno engko nek sewaktu-waktu nek pekerjaan ki dadi sepatune ya wis resik, kaos kaki wis bar tak umbah, sarung tangan bar tak umbah. Duh. Oh, Pak Su nyetel HP nek ambulan kok maplas ngono nggih dhisik iki. Perkara TikTok iki banjir apa guys? Musibah. Pokoke sak mrono desa ndi-ndi iki roe ya kok TikTok iki guys. Dadi banjir ya Allah, enek sing desa ndi mau. Enek sing desa tulisane desa Tambak. Enek wong keli nggih meninggal dunia. Pokoke ya Allah, tenan kok. Tahun wis tuwak ya guys. Ngene iki wayahe 3 banjir koyo ngene. Nek jere wong tuwa-tuwa kuwi jenenge kuwi Rambang Dami yo ngene iki guys, Rambang Dami. Terus apa mau jenenge? Maksudnya wayah kemarau tapi kok udan ae iki jenenge piye ya guys? Kemarau basah jere iki. Ngono apa piye nggih? Mbah diprediksi yo kliwat kabeh. Kadang nandur mbako ki apik iki, taune tahun ganjil, tahun apa? Genep apa ganjil ngono ya guys, tahun genep ngono piye apik ngono nek tahun ganjil ki. Nah, lah diprediksi do nandur mbako yo do isdet kabeh. Yen jajal. Kandhane ora kena ditentokno kok. Alhamdulillah guys. Dhisik nyambung banyu konggone Mbah Dok iki. Selange tak brosotno ini ya guys. Nak banyu konggone doke. Nah, untuk matet yang jenenge maune pam dadi iki sanyu biasa. Ya sabar. Sabar ya guys. Karek mulai engko nek iki wis kebak engko terus genten mulai nyuci. Wis sedina ora iso metu guys, ngurusi apa pergombalan karo ini guys sing mari nomor 1 kan banyu ya guys, banyune rewel. Mbah iki Pak Su mang jek mider ana rene. Maksude ngomongi sing maune njaluk banyu sing kaya dhisik iki dijak rombongan neh. Pindah ngono guys, maksudnya pindah wong. Pindah sing duwe sibel. Do gelem apa ora kok dijak rombongan ngono. Kamang Pak Su golek batur, maksudnya iki do ditekoki bature iki. Jak pindah nggone Mas. Sopo kuwi? Jenjeng iki gelem pogak ngono. Nggih do ditakok-takoki ya guys, kamang muga-muga do gelem dijak urunan. Terus iki engko karek nyalurno ning pam liyane. Nah, kae Pak Su wis mantuk, guys. Takoki. Kuwi lho, piye banyune wong piye ceritane?
bayar 500. Wong siji-sijine bayar 500. Lah wong pira? Apa ae? Mbak Ni, Mariam, lek kumpul, Mbah Dami, Yeyen. 6 kene. Lho, walah Mbah Dami mbek Lasmo ki ning wae Tardi. Sing melok berarti lek Yeyen. Ambek awake dhewe. Lah wis petuk Yeyen. Wis masih itu. Kok tak perundingan sih. Alang merah dari iki. Ya ditutup ae kuwi wong telu kuwi ya. Lah, mbah guys, perkara banyu kok. Banyu ki ya nomor 1 ya jare. Kinyak-kinyik ya banyu. Sekesuk nek banyu dhisik malah sedina ki ra metu. Perkara nunggoni sanyo, ngisi omah mburi, kok nek ora tak tunggoni umpama selange kuwi nganu apa ceblok kok jeding ya malah percuma. Ya wis nunggoni selang kuwi tak sambi saisah tak sambi mbuh wis. Nah wis mendung nih kok ngene ya Bapak. Masa ape dikai udan nah ya Allah. Sakno sing do kebanjiran kuwi nang padane mono urung surut wis ape ketambahan neh. Sakno tenan pokoke do ngungsi sing do ndek anak bayi-bayi nggih umur 8 nang ditumpakno pelampung dijupuki ndek bengi iki ning rekamane wong-wong kuwi. Mas aku remes-remes gremes wis do dijipuki nganggo pelampung kuwi Mas. Ya Allah. Sakno. Wis sampe nyadran malah danane dienggo kalong kuwi neh ya Mas kok. Wah, ya banget tenan. Tekan banyu kok ya rewel aku ngrasakno kok. Rewel iki suwe. Lah nek cara mono ya bener metune sithik-sithik iki ya bener. Tapi malah ketambahan udane banjir iki dadi nganune amblek. Sumberane kuwi. Dadi amblek, guys. Lah sing nyekel ku yo Mbah Tuwek, Mbah Suki wis bojone agi wae ninggal karek nang omah dhewe ya tanpa anak, tanpa bojo. Lah ngragati semono kae iki puluhan juta cara ngebur neh. Lah duweke sapa? Ndek mending ngono timbangane ngono mending nyerah. Wis diputus ae banyune ngono. Wis tutup. Wis ngono ya guys, konten-kontene keluarga dhisik ditunggu konten-konten selanjutnya. Tunggu-tunggu ndongakno sing do kena musibah-musibah ki, guys. Keterak musibah muga-muga ilang surut sing kebanjiran, pawile online ning Indonesia maupun ning luar negeri ya diparingi sehat-sehat selalu. Amin, amin ya rabbal alamin. Dilancarkan usahanya ya, guys. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa, Dek? Apa sing ceblok, Dok? Wingko? Oh, botol.